Kang sami ora wo ingkang rawuh mriki aneme wasapo kita hormati miyos Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kampung kasan ingkang amanata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngadoi dosa di timur matahari mulai percaya bangun dan berkiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala Islamiku kudu sing sabar anggo tinggi ilmu awis kang dingin aku bisa mengerti Allah pangeran ya Allah Rabbi di timur matahari mulai bercahaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia ayo para kanca enggal padha ngupaya kanggo agama Islam ingkang kanthi luwih mulya saking napa kejaba saking agama sebab kita enggal padha ngupaya yen ora kersa isa kena coba ning manungsa ya iku bakal tumiba nanging kita ora ngerti yen tumiba. Poso ana ing
Suwarga kudu sing sabar tapi dawuhe kang maha mulya do elingo wong urip iku sedelo aja waka aja susah yen do poso yen ra poso akhire bakal nelongso sebab urip ninggal poso abot donya ngelingono yen wis numpak ing pandosa jalo bali ning donya wis ra ditampa miwa manggon ning isor kayu samboja wis ra ono sing ngancani sapa-sapa rek ono liya malaikat kang tumako oleh teko arep panggoda ngamal bagus sira manggon ning suwarga ngamal ala bakal manggon ning neraka dina kiamat dina kang gegirisi langit petang lintang kono bumi ono bumi sakarane muncrat mumbul dadi siji langit guguh lebur bumi wis diganti ingat malam dan siang nyawamu iku terbakal hilang jangan sekali tinggal sembayang nyawamu iku seperti layang ingat mudah berhenti nyawamu iku terbakal mati jangan sekali terbuang bukti tawakul maut bertemu nanti Allahumma barik lana fi rajaban wa syabana wa barikna ramadana Allahumma dinasirotol mustaqim sirotol ambiyai wal mursalin tinggi gunung yanona kampung malayong sarung maling
asal dawuhe dari pangeran. panase omas ning alon-alon iyupe ning kulon omah ayune durung kabeh
Iya